Tangi. Kok masuk angin. Pejet iki. Pejetke kon ngapake? Ya men empuk. Men empuk. Lah kowe wis empuk munggah, kok ndak masuk angin. Engko. Sing ngakon nang kono sapa? Wong ngakone Simbah. Simbah sapa? Tangi. Tak seret engko. Turu kok ya klekaran kaya ngunang mester kok nek masuk angin. Tangi. Tangi. Iso apa ora ah? Nah. Mau kok ya turu kok ya. Wis ra usah men nang kono, kowe kodong nyong. Nah. Turu. Riko sak atus apa durung? Sampun ndoro. Ya wis madang apa durung? Pun.